ayo melu aku menyambrang wetan melawan Porowang Walondo. Prajurit, ayo budal menyambrang wetan. Prajurit Mangkubumi yang pergi ke timur dan berbudak rakyat yang di sana. Ini perintah. Laksanakan. Thank you.
Nimas. Nimas Nitisari. Pulau nyuwun pangestunipun sampean ngoyo. Aku arep budal menyang Brang Wetan. Nglawan poro panku. Nglawan poro Walanda. Mula aku nyuwun pangestunipun sampean, Nimas. Inggih, Kakang. Germangku bumi putraku, nyuwun nggih Kanjeng Romo. Sliramu kudu ngayahi peperangan musuh bangsa Walanda. Mula sliramu tak saoni si senjata priandel. Muga bisa jaya ing peperangan. Donga pangestu kanggo kegagar nggih Kanjeng Romo. Arono
liramu wis bisa nunggesake wong Walanda. Mula Koeger bakal bisa dadi apa sing tak karepne. Ingsun sinaang ing alur Koeger bakal dadi sultan ing kadipaten iki.